Tuk. Ayo munggah. Alah. Munggah. Munggah. Ayo. Dos, munggah. Kadal. Alah. Ijek nyantol yang kene. Alah. Munggah cuk. Baji deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, mancing lagi bolo. Kali ini saya ke weekend setelah sekian lama. Kau masih bersama Lumut Indonesia, Zaidi, Kevin. Sana ada Randy. Kita pakai nanti berangkat berenam. Spotnya kayak gini bro. Wayo, spot iwak tak serompotnya kayak gini loh. Spotnya pandannya tandesa bro. Kita buru-buru gas kan, nggak usah pakai lama-lama karena semua pada nyemplung. Yang belum cuma saya sama Andre nih. Andre kakek dandan. Nanti moga aja udah cerita di sini. Oke bro, udah dapat titik spot bro. Udah tadi sempat saya bom. Akhirnya kita mulai permancingnya. Lumut masih pakai. Lalayo. Lumutnya punya Zaidi. Lumut Indonesia. Kevin lumut nguter. Kita pakai campuran esennya. Saya pakai Gedibal Fishing yang premium. 5 tetes sudah cukup. Yang banar lu, Ndro. Bohong lu. Anjing. Oke. Kita mulai bermancingannya. Artinya WKM. Bismillah. Antut bos. Keciut. Alah. Satem tangan langsung pedes. Lumpia wedus. Sauncalan lagi wedus. Gembreng. Sele. Ya gue penglaris. Gembreng langsung teke. Kayak tembak jerone sama ini loh iki. Lagi sauncalan tenan nih mau. Wedus gembreng. Jangan dibuang, itu temannya. Iya, kawan nila. Oh, ini nila lagi. Bablas kek. Asam tutulan jero malah putihan. Gersak strip ngene tok. Nah. Tak. Mau kecantol. Cetaknya sithik. Duk alah iya iwakno alah sing apa dadak kudu nengah-nengah alah padake ora ndek kemampuan ae alah ahai du ceger piye du tecek ning kapal kok
asem maneh. Ngeprank ge. Kayak lumut sih. Sle. Kena Dre, duk. Alah lah. Tandir. Alah. Wis kono rapo. Kurang layak konsumsi. Dre. Wis turun nang prawan Dre. Bate. Alah, bajingan cewek lonte. Bajindul, tembakan semene perletes nyangke bisangat lho iki. Ora kena iki wedhus. Dapat kali coy. Jero tenan Dre tembakane Dre ora kena Dre. Sose cewek iki jajan. Ora kena bangeten. Alah. Mono. Mene-mene nek tembak derok mene-mene kuwi iki. Ora apa. Kenteng iwak. Derek masih beri. Wong mriki. Derek. Tembake jero ngamak-amak. Iwake semono ta. Tuk. Ayo munggah. Alah. Munggah. Ayo. Dos, munggah. Kadal. Alah. Ijek ngantol nang kene. Alah. Munggah cuk. Bajidul. Lah, munggah kele raja. Maling. Soto lo yo. Wah, ayo. Yo, rasido pengong nih GM aku. Akhirnya entuk sing semene. Wah, yo. Masuk. Oke. Oke, lek Areben nak rasida pengong. Antut bos. Kan kono mancing rumah sak anak-anak bae. Ya wis dene endi lek ya? Hai. Alah. Ayo muka. Alah. Mau tacot neh, cuk. Kok gerca lucu to. Dre. Belum. Mana penak banget loh. Tuk lah pletes kok. Pletesnya kejeron pisan mau ngurup ke HP sih. Iki kena. Lho, bagi kencel meneh, Dro. Kok Dre. Sangar-sangaran mecah berotan kita. Wah, entuk kanca. Sangar men, Dre. Wah, lampetar sithik ya. Sindolan ya. Berarti sangar men. Kok pindo iki las. Cewet langsung kena nek cewet maneh terus iwake kapok ora iki.
Tuk. Lho, nek langsung dari. Wah, wae kentir-kentir iki wae sang. Alah, nyemplung. Yes. Yes. Nyemplung pas karamba. Ngono lho karepku ya ngono kuwi. Ya jret. Sangar meno. Ping 3 hat-trick langsung kena terus lho. Ucul loro kena pisan. Kentir. Heeh. Ya kuwatir kene aja ucul neh no. Duk. Yo, rada nggo berat. Lah. Jang mentasek jeget-jeget tak lek. Ijek. Kok. Iki gejerat suket iki wae iki. Oh, ijek kok. Aduh. Wah, hilang iki. Hilang ki. Wah, ya silang, Dek. Ya, Lek. Dabluk. Loh, lu ngote cek ora akeh. Ikan sulit. Aduh, ikan sulit bola iki lho. Lah aku lho gore entuk semen iki. Yo, iwake ra gelem numpuk. Jane ya agal-agal. Piye meneh. Rong gelem numpuk. Lho ngantek tekan kene lho pindah. Geser tekan kene. Geser kayak duduk gelem mentas wis karepmu. Karepmu ora tak mentas sik, dem. Lho, wong-wong dendeng ngene iki lho. Iki jam pira ngono lho. Do ngerti jam ora? Hah? Kowe ngerti mendung kae ora yoan? Jam mulih angel-angel ramong kok. Ngelaripin. Ning omah gabut. Mancing karo Jaidi. Wis remuk. Ndi kan. Wah, wis iki kalah ya. Niki aku kalah, Lek. Ya aku kalah aku wis kalah. Iki lho. Ya gara-gara Jaidi iki. Entukku tak sepil lho. Di. Lah ketoke, Lek. Oh. Aku dikai lumut wayu wingi, Lek. Kager karo aku ngono kuwi ya, Mbok. Oh. Aku dlegek kok ya Jaidi kok. Agar karo aku sentimen kok. Damput.